mangan sesuk bisa dadi kenangan sing digenggam kenceng banget asring dadi sumber lara amarga lali marang sifat yen kabeh mung titipan awak iki uga dudu kagungan ambegan mung silihan langkah wektu lan umur ana wates sing ora katon jangan mung papan mampir ora kanggo disimpan sing pantes digawa ulu mung becik lan tumindak kabeh mung titipan sapa sing gawe urip yen wektune kudu bali ora ono sing bisa nahan kabeh mung titipan ojo nganti dadi beban nganggo kanthi eling lan balikake kanthi pasrah yen kelangan ojo sambat yen duweni ojo gumunggung amarga lara-larane mung ujian sing lumaku sing ngerti teges titipan ora gampang kepengin ati luwe lega lan tentrem nampa jalan sing kaparingake tresna uga